Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah utawi saprangkatipun kawula hormati dumateng para Bapak RT RW utawi Bapak Kanser kawula hormati dumateng sedaya wali santri utawi Pak Ustad ing sampun menika ngkenaken hiburan wonten Bawah Samudra kawula hormati dumateng sedaya penonton utawi prajangga sampun menika alhamdulillah diparingi tingkas wonten alangan Jawa matur nuwun sanget. Kawula hormati dumateng Ibu Prajangga utawi ronggenipun lengger saking pundi, Mbak? Oh, saking Semampir alhamdulillah sampun bener mriki kepethuk karo slamet. Kepethuk rombongan Wayu Bagaskara Samudra alhamdulillah sampun menika jagat pentas wonten ing papan mriki alhamdulillah. Muga-muga sonten menika diparingi tingkas ampun enten tunggal menapa udan nggih. Nuwun sanget wekdal kala ini kula sak rombongan saking Dusun Banjarnegara, Dusun Kampung Pawuan sebulan tanggal 8 alhamdulillah saged kepethuk dumugi saniki paringi warsamet saged pentas wonten ing papan panggenanipun Bapak Ustad Sakur. Matur nuwun sanget ya dumugi tanggal 10 niki dianaken saking wali santri ngawontenaken hiburan wonten menika. Muga-muga wali santri utawi Bapak Ustad dipun diparingi wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Lah niki matur nuwun sanget bagi kula sakonco sak rombongan nyambut damel wonten ing papan mriki alhamdulillah saged nglaksanani wali santri utawi Bapak Ustad wektu semangking wonten kira-kira kawula sak rombongan nyuwun pangapunten sak kata-katahipun. Amin. Yo Mas, moga Mas. Moga. Cik.
Iki kaya ana tamu. Piye iki? Nah, iki yo niki sampeyan mriki niki namung hiburan. Lah kula niku kok krebet-krebet iwit. Ana wong sing ireng-ireng gendang kowe. Ayo ngapa kowe ta? Mulane dijawab ditakoni saka ngendi? Yo arep ngopo? Ya, rasane ki ngriboni kakanane kuwi. Ya jane wong guyub ya ora ngriboni. Nek takoni arep ngopo? Apa guyuban apa piye? Kowe saka ngendi? Nyong kuwi saka Sendang Kamulan. Dene kan ngerti-ngertine dirame-rame iki kepriye kowe? Jare krungu kemrisi anak unen-unen ya kepengin banget ya. Oh, heeh. Yo jenenge wong kopi. Heeh, yo iki. Rapi ya apa minum griwuni. Heeh. Nek minum griwuni kan oleh ora. Heeh. Nek ora oleh tak beri sabok-sabok. Heeh, heeh. Yo iki sakwise wis pada bulan rene intine ora menyapan griwoni apa perlu mungsuh kowe. Ora perlu mungsuh niat ingsun ya arep lu bantu. Oh, bantu jogetan. Ning kene nek nyanyang oleh ora man. Njaluk ijo-ijo ya. Apa samiran? Polule, njaluk samiran polule dilekendanaken ijo-ijo, njaluk ijo-ijo. Nyong njaluk ijo-ijo nyanyang. Kanane lagu maning apa piye? Apa jenenge bocah oh dolan mrene heeh ya sing piye lalu ongkos jare mau ijo-ijo wis danani ya niki cara dheweke sing kepriye apa itune ndak ndok ngene apa sing kepriye wektune kira-kira wis sore iki reuni Kulo bodoh akeh sing wong ireng-ireng jare ndelok samiran.
Yo man, usure, tokna. Duitnya. Hiburan wali santri alhamdulillah pergi. Piye, Mas? Nggih niki ngaten Ndara, nggih sonten-sonten mriki niku saged ngundang niku Kanjeng Ndara menika nggih sak ngawontenaken hiburan dan takon nggih Kanjeng Wali Santri sonten menika nggih ngawontenaken duwe raos remen paringi waras slamet Kanjeng Wali Santri utawi Bapak Ustaz sak rombongan. Nggih. Acarane opo? Nggih niki acarane nggih Kataman bulan Tua. Nggih. Ora haflah ya. Nggih, nggih. Iki Kataman bocah-bocah. Oh nggih, nggih. Murid-murid ing masjid ngendi? Anurul Burhani. Oh, Anurul Burhani. Nggih. Iki dinaran masjid ya kena, dinaran TPQ ya kena. Yo nggih, nggih leres Iku bocah-bocah calon sing bakali nerusake perjuangane Ustaz nggih. sapa Sakur Pak Sakur kan nggih. iki berjuang kanggo ngurung budaya Nggih, nggih. lan muga-muga bocah-bocah sing wis dadi asuh dening Kiai Ustaz Sakur iki iso dadi tuntunaning negara agama. Amin, Lan sing amin. utama ki nang desa kene iki lho. Oh nggih, nggih. Jadi kena kanggo tepuk tulodo. Nggih, Kira nggih. aja
abot Nggih. aja ngrasa enteng Nggih. sing duwe bocah-bocah ki do dituturi do ngaji Oh nggih. mergo ngaji ku pitulung kanggo Nggih. wong tuwa-tuwa Oh, nggih, nggih. ini Mas saya suwe saya sore Oh nggih nggih. yo Nggih. aku tak takon iki aku ditimbali papan kene iki apa Oh niki ngaten Ndara nggih saketipun Kanjeng Ndara saged sowan mriki iki kula wau ketekanan tamu kalih. tekanan tahu loro Nggih. Sapa ngendi? Mriki critane niku nggih nak critane ngaten niku ajeng bantu. Ning saya dangu niku keteng pecicil ajeng-ajeng mungsuh ngaten niku lho. wah jambung suwan Oh nggih. sing ditantang kowe apa ndaramu kan Sing ditantang niku ya ndaramu niku, ndarane kula niku nggih. yo aku dhewe Nggih. sing nantang ki kaya apa jodi Lah niki diwut-diwut kados kethek niki nggih. ambo yo sithik-sithik ki urun ngomong ngono lho ya Mas Nggih. aja metu idak-idik pirang-pirang tahun kok idak Nggih, nggih. kaimi Nggih. ayo dikaimi ben aku tak ngomong Pripun niku? iki saka ngendi Saka Sendang Kamulan. sendang kamulan papanmu yo Yo. teko nang papan kene iki kowe ngarep ngopo Arep jenenge apa ngetokno kewan sing pol gedine. ayo sendang kamulan ki ngene iki man dadi bahasane wong sendang kamulan ki ngene iki ngoko ya ora bahasan ya ora dadi basa krama niku ora gak bingung ya iki wujude wong sendang kamulan yen ngomongke buar-buar sing ora-ora nyatane in apa perlu man Barange sing gedhe banget. Tok napan? ora dipotos iki kok wujude Oh piye sing gedhe banget? kowe wingi iki digudheke dhisik ngomong-ngomongan iki sis musali iki lho man iki kok cukup man aja gede-gede kok nyoto katon ora ngarep kowe sing bareng yen pancen nyawamu dobel beluk goro kanca pahit pisan warga brakabeh goro kanca pahit tibano kare ati iki lho juk awak dhewe jono
Terus boten kaya-kaya. Piye man? Nggih. Ape wong wani sumbar iki ngono kuwi man, lho jodi. Sing ngomong ae, ning. Nggih. Ae sing ngomong ae. Nggih. Piye? Si Jakarta sih. Genurip burung kalah iki wani nantang maning. Pindho iki. Oh. Paman. Kene. Iki sing jeneng wong pamer kaseksen lho. Lan dandu-dandu dheweke gledhak kami isih nyawani sing dhuwur. Mula yo tak rampungake, Pak. Gajah jalung singa parong nyoto sedih pondro bono tandhe Satrio, kamanmu isih sirang gedongan. Ojo nantang gaman negoro Majapahit. Yen gua nampani semesti Majapahit piandel. Negoro iki tak sebah kowe urip Majapahit.